Tahun iki daging kurbane digawe bakso. Assalamualaikum, halo Kang Mas Bakyu. Iki suasanane nang daerahku bubaran sholat Idul Adha. Alhamdulillah tahun iki sholat Id nggak begitu jauh tempatnya. Gak kayak sebelumnya tempat sholat itu rada adoh. Jadi iki budale mau yuk jalan kaki, iki mulia ya jalan kaki maneh. Malah gayeng iki mlaku bareng-bareng ngene iki. Ngene iki malah terasa momen kebersamaan yang iki enek, tapi yo ana sebagian sing numpak sepeda motor juga sih. Tapi lah aku milih numpak kapal sandal wae alias mlaku. Ya mestine nek numpak sepeda motor kuwi malah antri njupuk sepeda motor nang parkiran kuwi mah mesti antri banget. Daripada antri njupuk sepeda motor, lah kuwi mau lo mlaku wis teko omah mesti wong yo gur cedak gak pate adoh banget. Paling cuma butuh waktu 5 menit tok lu wis teko omah. Lah kae bature yo akeh sing mlaku. Iki mau aku mlaku karo anakku wedok karo makku. Lah iki mau anak lanang kan urung tangi, dadi ayahe ngalahi gak budal. Ya wis sidane sing budal aku karo anak wedok. Ya malah tenang gak nggawa bocil kuwi mau. Lah yen umpama dijak pokok malah pikiran ku pas ditinggal sholat malah rono-rono kuwi engko malah ilang. Lah pokok malah nyamari yen koyo ngono kuwi. Lah kan lebih baik dia di rumah saja. Lah untungnya iki mau kok ya gurung tangi bocah kuwi mau. Lah yen iki mau wis tangi mestine ya wis kelayu mbokne ngono kae. Ada kucing siapa kuwi? Akhirnya sampai rumah juga. Yuh suwe gak tau mlaku ya tiba ya kosal ngono. Koma langsung sarapan dhisik lontong sayur buatan mama. Lah iki mau mari sarapan terus budal kerja bakti. Melok iris-iris daging korban. Niate ngono tapi kingko yen bocilku wis nusul ya wis jenenge wae momong ya karo nyambi ngono kae. Lah tapi untungnya ki mau iso terkondisikan bocah iki mau dolanan karo mbakne untungnya betah. Lah proses iris-iris ka mau gak tervideo soal yo gak nggo HP. Lah mestine engko yo malah ribet masalahe kan tangane gupak daging-daging ngono kuwi mesti kok ambu. Dadi momen pas iris-iris ka mau gak ke video. Singkat cerita oleh iris-iris iki mau rampungnya jam 1. Lah iki mau teko omah dagingnya langsung tak bisa-bisa langsung budal digilingke. Soale yen ngene iki mesti antrine akeh banget. Lah untungnya iki mau ndang budal sing gilingke iki mau oleh nomor 4 dadi gak begitu lama nunggune. Tahun sebelumnya kuwi ya tau gilingke to pas hari pertama ngene iki antrine masyaallah akeh pol. Lah iki singkat cerita wis teko omah iki tak glindingi dhewe sak kenek. Jenenge wae ora ahline iki yo ana sing gedhi ana sing cilik barang gumun pokoke dadi ngono wae. Iki mau oleh glindingi mau go dhewe gak ana kancane sing ngewangi. Lah tibake adonan iku mah dadine akeh banget ora rampung-rampung ngono lho. Oleh glindingi wis rampung iki langsung digawekne kuah. Iki wis ora sabar iki pengen ngincipi bakso. Iki mau sing gawe kuah mama, mari ngono iki dikeki mie, bihun, terus iki digaweke sambel barang wis ngene tok siap makan pokoke. Nah lho bocilku, neko-neko wis enek bakso barang yo njaluk sosis lho. Lah iki malah kon gorengke sosis arep dienggo maem jarine ngono kuwi. Ya ngono kuwi jenenge wae bocah. Berhubung durasi videoku wis arep entek, aku tak pamit dhisik. Sampai jumpa di videoku berikutnya.